Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala bi syafa'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'atul Qur'an wa hamdul Qur'an wa hamdul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hakki ali sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi hakki jami'i anbiya'i mursalin. Wa bi hakki sayyidina Jibril wa Mikail wa Safir wa Isra'il wa Miqat Sayyidi Syekh Abdul Hasan As-Sadili wa Syekh Muhammad Hakim As-Sadili wa Syekh wa bi karamati Imam Mazhab bi Arba'ah wa Imam Qira'ati Syekh wa bi karamati Jami wa Liyan wa Liyatin wa Liyatin wa Liyatin wa bi karamati wa barakati Jami Masyaikhina radiyallahu anhum wa nafa'ana bihim wa bi barakati ulumi masrurihim al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya walilmu'minina. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا الْآيَةُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَفَرَأَيْتَ أَنَا تَنِعَالِي سِرَاءَ الَّذِي إِنْغُوَانَ الَّذِي إِنْغُوَانَ كَفَرَ كَانَ بَدْرَ كَافِرٌ بِآيَاتِنَا تَكْسِي كَفَرَ كَانَ بَدْرُ مُفْرِي وَتَوْعَ عَفِيرِ dadi ingkar. Dadi maknane kafaro niku kufur utawa ingkar bi ayatina kelawan ayat ingsun. Oleh mengkono ingkar mau al-ma'a al-asi yaiku sing ingkar iku mau Asi bin Wa'il. Jenenge Asi bin Wa'il. Asi iku maknane ya maksiat. Bin Wa'il yaiku anake Wa'il. Kala ngucap sapa As li Khobab bin Arad yo maring Kiai Khobab bin Arad jenengane wong Arab lanane Khobab Khobab bin Arad alqaili kang ngucap sapa Khobab kang alqaili kang ucap lahu maring Khobab etup asu tup asu dentange akeh tup asu dentange akeh badal mati sause mati wal mutalibilan kang den tagih lahu maring As bimalin kelawan bondo la utayana yakti den paringi ingsun ala takdiril baksi ing atase ngira-ngirake apa dina ba'as niku dina den tangekake sangka kubur ala utayana malan den paringi ingsun malan ing bondo wahladan ing anak lan anak Fa'akdika mongko nyauri ingsun ka ing sira kala ta'ala ngendika Allah ta'ala At-tola ana ta weruh wong Al-ghaiba ing perkara gaib dadi Gusti Allah niku wis ngandhake ora ana wong sawara perkara gaib kecuali Allah termasuk bab urusan ruh niku nggih gaib swarga neraka gaib At-tala'a ana ta weruh sapa wong al-ghaiba ing perkara gaib. Ai a'alimahu tegese ana ta weruh wong hu ing gaib. Wa ayyu talan oleh den paringi ma ing barang kala ngucapaken wasduhni lan nyukupi Allah.
Wasa bihamzatil istiham yaiku den waca atola alwe babin waca kelawan hamyah istihan amhayatil wasli sangke hamyah wasol fakudifat mongko den buang ai atola ana ta wuru sapa wong alwe ba ing perkara gaib amit ta hoda ana ta ngalap sapa wong indar rahman ana ngersane pangeran ahdan ing janji. Dadi ora ana wong sing iso weruh perkara gaib. Namung Allah niku meruhake utawa ngalap ahdan ing janji ayyuk ta. Tegese den paringana maing barang kala kang ngucapake lahu ing mah. Dadi kejaba Gusti Allah niku ndegaki pengucap utawa swarga iki kaya ngene, neraka iki kaya ngene. Kan belum kejadian, ngoten. Sok tangi saka kubur iki ngene. Dadi belum kejadian kan urung ana wong ngerti. Ai kala aja kaya mengkono. Ela yuk ta tegese ora den paringi wong dalika ing mengkono gaib. Sakan tuhu bakal sanak tubu. Sanak tubu bakal nulis ingsun. Sanak tubu ya bakal nulis ingsun ayak muru maknane dawuh ingsun bikat bin ya kelawan nulis apa mah. Ma yakulu mak bareng yakulu kang ngucap wong. Wanamudu landawake landundawake ingsun minal azabin saking siksa madan kelawan do. Nazidu nambahi ingsun bidzalika kelawan mengkono pengucap azaban ing siksa fauqa azabin yo ngungkuli ana ing siksane azab kufri yo kufure wong. Dadi wong kufur niku entuk azab. Tapi wis kufur kok ngeyel. Ngeyel niku kan berarti kan jelo takon terus. Dadi wis kufur tapi masih napa nggih? Ucapane wis elek. Ijik nantang-nantang karo gustine istilahnya. Wis ora percaya ya wis ora percaya ngoten mawon ora usah minta bukti dan lain-lain. Ya niku malah siksane malah tambah. Watakmu dulahu minal azabi madda. Dadi siksane malah ditambah. Wanaridu ulan maresake ing sundu ing wong ma ing barang yakulu kang ngucap minal mali saking bondo wal waladilan anak. Wayatina lan teko man ing ingsun ya mal kiamati besok ing dina kiamat fardan kali dewi. Ela mala tegese ora duwe bondo lagu duwe wong wala waladan lan ora ana anak. Dadi wong niku ning donya kadang-kadang ngunggul-ngunggul ke anake. Ngunggul-ngunggul ke bondone sapi turute. Sesuk nak wis akhirat ora ana. Dadi wong niku yo amale dewi-dewi, maksudnya tanggung jawabe dewi-dewi. Adapun anak niku nggih paling mung sebatas untuk membantu mendoakan. Lah nak sing didoake iku mung kok ora duwe sambungan yang Gusti Allah nggih ra iso. Tapi nak sing didoake iku ana sambungane yang Gusti Allah ibarat wong niku kok mlaku ning ngene dalane. Ibarat mobil mlaku ning dalane. Senajan ora iso patek mlaku, bondo karo anak iki iso gawe surungan. Gawe nyurung, ngoten lho. Niku cara sing gampang-gampangan mohon ngoten niku kira-kira. Dadi tapi nak ora ana dalane, surunga ya blusuk wong ya ora ana dalane, ngoten. Ora iso tekan yang Gusti Allah. Ya ora iso tekan dadi surung piye. Ngoten. Dadi donga niku cara-carane niku surungan. Dadi untuk Bismillahirrahmanirrahim. Wattakhadulan ngalap sapa kufar ae kufar Makkah tegese kufar Makkah min dunillahi saking sakliyane Allah. Dadi wong kufar wong Makkah niku mbiyen nyembahe apa? Al-Ausan ing
berhala. Dadi wong Mekah niku mbiyen nyembahe berhala. Dene wong Indonesia wong Jawa malah ora. Dadi asline nek wong Indonesia, wong Jawa dunake mbiyen agamane animisme, dinamisme itu keliru. Itu sebagian, hanya sebagian, tidak semuanya. Sebelum Islam masuk di Indonesia itu Indonesia sudah beragama. Jadi nak ono sing ngarani agamane wong Jawa itu penyembah berhala, penyembah pohon, penyembah batu, niku keliru. Sing penyembah batu, penyembah berhala niku wong Mekah. Mula napa nabi-nabi kok ke Mekah, sebab wonge angel-angel terus tukang ngeyel niku wau. Nak wong Jawa niku nggarek numpangi gampang. Misalnya kaya ayo salat wong Jawa wis muni nak ngarani salat ki sembahyang wis padha diarani sembahyang yo ora apa-apa wong cak wong padha ngoten wong yo carane iki nggawe bangunan nak cara niki nak ngarani sanggar sanggar niku ana ruangan sing kosong lah sing ruangan kosong iki begitu ketekanan Islam ning Indonesia sing ruang kosong niku digawe imam ngimami ngoten padha niku jane cuma sithik-sithik poso ya poso ana poso poso Senin poso Kamis padha. Dadi Islam masuk ning Jawa iki gampang. Dadi ana sing muni Jawa niku nek ora ana wong Islam, nek ora ana wong-wong sing iki jek nyembah watu, jek nyembah kayu, keliru. Wong Jawa niku wis duwe agama. Dadi agamane Nabi Ismail, dadi sing wawone ajarane Ismail mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takhadulan ngalap sapa kufar-kufar Mekah min dunillahi saking sakliyane Allah alihatan ing pangeran ya budu nah kang padha nyembah sapa kafir Mekah hum ing berhala. Liyaku nutraponono apa berhara lahum kedue kufar izan iku muli iku izan mulia ake. Sufa'a ategese sufa'a ya aweh syafa'at utawa pitulungan indallah ana ngersane Gusti Allah wi alla yu'azzabu kelawan yen to ora nyiksa kufar kala aja kaya mengkono. Dadi wong kufar niku wong kafir Mekah leh nyembah berhala niku arahe aku ya nyembah sing maha kuwasa tapi lantarane berhala ngoten niku dadi berhalane disembah dadi pangerane ya berhala iku ngoten dadi diwujudke berhala pangerane wow dadi ora entuk nek diwujudke berhala ora entuk dadi kala aja kaya ngono elamani ategese ora ana kang nyegah min adzabihim ya saking siksane kufar. Sayakfuru na bakal ora rumangsa. Rumangsa apa berhala alihatun tegese berhala bi ibadatihim ya kelawan penyembahe kufar. Sing jenenge patung disembah ya ora rumangsa disembah wong patunge iki sing gawe wis sing nyembah. Patunge sing gawe nyembah dadi digawe dhewe, disembah dhewe. Ayang funaha tegese nafekake utawa nyepekake ha ing penyembah kufar kama fi ayatil ukhra kaya ing dalam ayat sing meneh. Makanu lafal makanu e iyana tegese lafal iyana ya budun. Waya kunulan ana apa berhara kabeh alaihim ing atase kufar iku didan yun dadi mengkono didan akwanan maknane dadi kanca wa'adaan lan dadi mungsuh. Dadi berhala niki iso dadi mungsuh iso dadi kanca. Alam tarana ta ora ningali sira Muhammad ana setune ingsun arsal nang utus sapa ingsun asyayatin ing pira-pira setan. Salatna tegese merintahake ingsun hum ing setan alal kafirin ing atase wong kafir.
ta'uzzuhum yo kang nyuwek-nyuwek apa setan hum ing kufar. Maknane tu hayi juhum tegese kang ngubah-ngubahake. Tegese kang ngubah-ngubahake setan hum ing kufar ilal ma'asi maring penggawe maksiat azan yo kelawan tegese azan maknane tegese kelawan ngubah-ngubahake utawa nyuwek-nyuwek utawa apa nggih ya ngubah-ngubahake niku. Dadi setan niku ditutus karo Gusti Allah niku maksude kon ngubahake menggerakkan. Dadi menggerakkan manusia, sifat manusia menjalankan. Lah liwate apa nggih liwat darahe manungsa niku wae. Dadi setan mlebu ning darahe manungsa lewat penggerake engko terus lewat gerak napa otaknya, hatinya terus dibarengi karo gerakan tubuhnya. Niku sing mlaku janjane setan. Bismillahirrahmanirrahim fala ta'jal mongko aja kesusu sapa sira alaihi ing atase kufar bitolab bil adzab yo kelawan nyerupakake siksa. Innama na'udda angin pestine milang-milang insun lahu maring kufar al ayam ing pirang-pirang dina tegese wal layali lan pirang-pirang wengi wal anfas lan pira-pira nafas adan yo kelawan milang-milang adan bimana ila waktin adzabihim tumeka waktune siksane kufar dadi adan ing mangsane. Uzkur nutura sira Muhammad yaumanah suru ing dinane ngumpulake ingsun almuttaqin ing wong kang padha takwa. Uzkur nutura sira Muhammad yaumanah suru ing dinane ngumpulake ingsun almuttaqin ing wong kang padha takwa. Ngumpulake wong sing padha takwa mau bi imanihim ya kelawan imane muttaqin. Ilah Rahman yo maring pangeran wafdan kelawan mengkono golongan ejam uwafidin utawa lafal wafdan iku jamake lafal wafidin bimakna rakibin kelawan makna rakib ae nasuku tegese yung giring ingsun asuku ngiring ingsun al mujrimina ing wong kang padha dosa bi kufrihim ya sebab kufure ila jahannam maring neraka jahannam wirdan halilumaku daratan. Dadi nak besok ana ing akhirat innama na'udalahum wadan tegese yaumanah surul mutakin ilar rohman wafdan ejam uwafdin bimakna rokibin sesuk niku nak nalikane ning nggone yaumil mahsyar wong-wong dikumpulke niki enten keterangan yaumanah surul mutakin wong sing takwa niku dikumpulke kon mlaku digiring maring Gusti Allah niku wafdan kelawan numpak dadi ora kesel niki keterangan keterangan itu mula wong sing takwa rasa kuatir sun akhirat uyel-uyelan ngono rasa kuatir. Jadi ilar rahman ewaf dan ejamu wafidin bimakna rokibin kelawan makna rokib iku makna rokib niku numpak. Jadi numpak niku. Wanasukul mujrimin lan giring sapa Gusti Allah bikufrihim kelawan wong kufar mau ila jahanam maring neraka jahanam wirdan halilumaku daratan. Dadi nek wong sing kafir nggih mlaku sikil ngoten ejam uwardin bimakna masin kelawan makna mlaku atsan tur ngelak. Lah wong sing iman ki tumpakane apa? Wong sing iman ki tumpakane pirang-pirang. Sregep ning masjid sesuk yo tumpakane yo mending masjid. Tumpak dadi iki dadi prau, masjid-masjid iki dadi panggonan sing digawe salat, sing digawe majelis taklim niku besok dadi prau. Lah sing nyupir sapa yo pimpinane majelis, pimpinane atau imam masjid mriku.
nak ting majlis nggo pimpinane majlis iki dadi perahu. Mula sesuk ning akhirat wong sing takwa niki nggih ya manah surul mutakin ila rahman ya wafda. Ya numpak. Dadi berkendara ngoten. Walaupun sregep ngrupani masjid, nyapani masjid dan lain pokoknya berusaha bagaimana untuk pondok pesantren, untuk masjid dan lain-lain misalnya, ya kuwi kendaraane sesuk ning akhirat. Lah jarene sesuk ning kono panase pol. Ha iku kan wong sing ora takwa, kan ngoten. Jadi srengenge ngene sakilan jarene. Lah iku kan sing ora takwa. Ha sing takwa tunggu kendaraan nggih silir to nggih. Wah, nak jadi semakin apa niku memperbaik sesuatu tempat-tempat beribadah. Dan kita juga beribadah di situ. Kendaraannya semakin apik, nak cara mobil niku nggih mungkin VIP. Jadi tempat duduknya nyaman, ber-AC. Ya ngoten. Tempat duduknya ber-AC. Lah nek wong kafir nggih beda. Wong kafir digiring wae giring ning neraka. Tergawa sikil maku. Elam yam likun. Tegese ora milikake, ora milikake kabeh, tegese ora duweni kabeh. Aina sapa menungso as-safa'atan ing pitulungan. Dadi menungso niku ora iso sesuk nak wis wayahe kuwi wis ora ana sing iso nulungi ngoten. Sing nulungi apa ya amale awake dhewe nalika ning donya niku wau. Sesuk ning akhirat kumpulke digiring mlebu ning neraka apa digiring ning swarga numpak apa mlaku. Nak sampean kok mlaku, wah niku mertandake nak neraka. Mertandake nak neraka. Ngoten niku. Tak usah pilih mindale. Kok sampean kok numpak dadi masjid niki iso dadi tumpakan niku teng akhirat niku dari tumpakan. Illa manita khodang ing kejaba wong kang ngalap wong indallah mung kuwi pangeran ahdan ing janji syahadat dan tegesi syahadah ala ilaha ora ana pangeran kang sinembah illallah angin kejaba Gusti Allah wala haula lan ora ana daya wala kuatalan ora ana kekuatan illa billah angin kejaba saking Gusti Allah. Qalu takhadar rahman walada laqad jitum syai'an idda. La ilaha illallah wa la haula wa la quwata illa billah. Sadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wa lirhamni.